mangsa rusuh dikongkon ndang adus, dikongkon sesuci, dikongkon ngresiki awake. Lah iki kan mungguh ilmu syariat. Lah nek ilmu makrifat kudu piye? Awake dhewe setiap hari mbek Gusti Allah iki dikongkon ngekeh-ngekehno tenggene perbuatan sing sae. Berarti jenengan kan nek nglakoni perbuatan sae berarti padha mbek awake dhewe dikongkon ngresiki ati, gitu. Nah ngresiki ati jenenge ya Allah ya Kudus. Jenenge Gusti Allah. Ya Allah ki nyambat nangone Gusti Allah. Gusti Allah iku seneng wong sing suci. Suci piye? Lah suci niate atine diresiki, aja gampang ngresula, aja gampang gregeten nek enek masalah, aja gampang gak trimo dikei cerita pangeran. Nah, nek jenengan saged nrimo, saged sabar, saged ikhlas, niki wau jenengan atine pun suci. Niki lak global to, nrimo, sabar, ikhlas. Enak to nek omong nggih. Nek wayahe prakteke gak trimo, mesti ngono. Wes iki bedino, nggih to tantangan. Padahal sampean delok nek tak jaziarah, mesti lah ger sampean kan dadi wong sing sabar, trimo, kan ikhlas. Sampeyan mubeng teko ndi iki ku wejangane mbah-mbah iku kabeh mesti ngono kuwi. Wejangan apa ae mesti lak ngoten. Soale apa? Niki lho gara-gara enek bismillahirrahmanirrahim. Nah bismillahirrahmanirrahim awake dhewe iki lapo-lapo lak jerene mbake dhewe nek lapo-lapo maca bismillahirrahmanirrahim. Maksude maca bismillahirrahmanirrahim wacanen, maksude diwaca iki setiap kali awake dhewe iki dikongkon eling, awake dhewe dikei perjalanan urip niki dikongkon belajar bismillahirrahmanirrahim. Napa bismillahirrahmanirrahim penginane? Mari nek titik ebak terus nek sin renggete telu. Renggete telu belajar siji, rengget siji belajar iso nrimo dikei cerita pangeran. Mesti ya gak enak-enak wong jenenge nrimo. Permasalahannya kan dhewe-dhewe, diuji anak, diuji bojo, diuji dulur, diuji tangga, kabeh iki belajar awake dhewe dikongkon iso nrimo critane pangeran. Niki rengget siji sin. Mari enek rengget siji, enek rengget loro, belajar awake dhewe iso sabar. Sabar niki napa, Pak? Sabar awake dhewe nek enek apa-apa dikongkon sabar sik to Pak, ngenteni critane pangeran upama contoh. Kita belajar niku tak contoh nrimo wis. Rengget siji awake dhewe dikongkon belajar iso nrimo. Rengget loro belajar iso sabar. Renggete telu enek sin niku lho, niku belajar iso ikhlas. Belajar nrimo ngeten mawon wis gak usah angel-angel, wis ngaji iki gak usah sing angel-angel, wis bendinane mbek bojone dhewe-dhewe ae. Jadi ngono. Mbek bojone dhewe-dhewe iki kadang nek kekeselen nggih. Mulai iki omongan lak rada nyengol-nyengol ngono to. Kayak Mbak Ika itu mulai ngomah dan jeledak kabeh, kabeh diamuk kabeh. Lah niki napa? Wong dikongkon belajar kesel iku bener Pak Apandi tinggalan jarno ae. Semen jarno man jedakan sapa sing gak aku sing gak anu. Akhire metune iki kok sampean ngelu dhewe ya. Lah terus kudu piye? Gak iso dicandak ya wis selereno sik. Turu intine ngoten lho. Lah engko masalah
Dek perjalanan awakku wis penak. Lah iki tandang ngono. Ayo gak iso omahe sedek kabeh aku dulu ngene. Metune iki kok apa to? Grusa-grusu akhirnya iku sifatnya sinten malahan. Lah sifatnya jin iku malah akhir metune. Oh gak malah api dang sembarang kali. Wes gak enak. Omah iki wis kuliner resikan aku gak iso. Pokoke kudu omah iki resik ya. Sampeyan jajal sampeyan tandangi dhewe sampeyan nak tenggeruku. Gitu kekeselan ngono sing diamuk ya tetep sing di omah. Lah niki mau nang belajar iso nrimo angel to, nrimo. Citane pangeran ki angel lek kon nrimo. Terus kambek tangga difitnah. Difitnah tangga iki jarine sampeyan iki bendina gak tau leren. Kerja iki koyoke cara nek dipikir iki untuk sakmen iki ya gak mungkin sampean, tapi kok iso tuku sepeda, kok iso tuku mobil. Nah niki wau. Ngingu balik. Apa Pak? Ngingu napa? Ngingu anak. Nggih. Mesti paling ngingu tuyul ben. Lho nggih juga kula sekawan ya. Tuyule papat. Jeneng ngono wong-wong. Lah sampean mengene bang muni ngono kok mangkel. Kan berarti gak iso nrimo dikai cerita pengiran. Lah wong niku wau digerakno mbek Gusti Allah muni ngono ge tantangan jenengan asline. Gak trimo. Asline sinten sing nguji niku wau? Sing nguji niku wau sinten? Saya pangling tak gak sih? Gusti ning jenengan ki ambek asline. Pokoke sing jenengan depi berarti Gusti jenengan dhewe. Bah lewat wujude sinten-sinten mawon niki asline wujude Gusti ning jenengan sing ngetes niku Gusti jenengan ki ambek. Lah kok ngarani wong. Lah wong iku mangkon kan diselang mbek Gusti nang bubleng nyane wong iku mang. Pokoknya sama titeni, pokoknya sing sampean depi bah iku mang wujude sapa ae. Bah tanggane sampean, bah wong liya sapa ae sing gak sampean kenal kok sampean depi berarti iki sing nguji Gusti jenengan ki ambek. Wis ngoten tok, penak titenane. Mbak Lis lah iku mang aku iku tanggaku yang iso Gustiku dhewe. Lah Gusti sampean kan unggal ya, iso dadi Mancala Putra, Mancala Putri. Awake dhewe iso rupane sapa-sapa mlebunya ngene wong sampean ngarepe sampean Mbak sapa Mbak Ike ujug-ujug Pak Ripak iku medhayo lapo nggih ngoten niku. Utang duwe jare Mbak Ripak iki. Hai kakek duwe iki. Utangi. Nah. Pak Ripak iki ada utang duwe oleh Pak Afandi. Bener ya. Kleru. Gak apa-apa to Pak yo. Engko sampean modele malah akeh. Nah niki wau jenengan niku terus Pak Ripak iki gak dikei mbek Pak Afandi. Eling-eling terkejek di ngarep. Oh berarti Mas Mani ini bayaran. Nah mari bayaran diutangi dilana gak dikei. Lah ketoke iku mang ketoke sater ku gak duwe tok ta padahal durung bayaran. Lah iki kan contoh. Lah iki kan ngrusui ati sampean to. Lah iki mang seumpama Pak Ripak iki gak paham mbek Gusti Allah iku mau. Akhire napa ning arani? Dumel. Nggih mangkal teko omah. Alah, jerine duwe ngene tibakno ya diselangi ya angel. Loh. Sampeyan iku lho diuji Gusti sampeyan dhewe kok gak paham. Intine kan ngoten. Lah gara-gara pangling iki nguwasi wonge. Gitu. Hah? Napa? Gara-gara niki pangling nguwasi wonge akhire lali kali Gustine dhewe. Lah dadi perkara awake dhewe gak paham iku mang sapa. Seumpama wong iku mang sampeyan nek wis paham nggih, sampean wasi ae mesti nyelatu sampeyan seumpama sing gremengi sampeyan ya sampean wasno ae kala Gusti sampeyan dhewe gak percaya. Lah sampeyan nanti penelitian ngambil wong susuwe.
Wong asli Gusti-gustine dhewe, jarak-jarak dhewe. Intine ngeten lho Pak, setiap hari ku Gustine jenengan iki pengen guyon kalih jenengan wis ngoten mawon ae. Pengen omong-omongan dadi di jero iki dhewe gak tau nek ngejak omong-omongan. Jadi nunggal, lah nunggal ya ngene lho Pak, cara sampean kuwi duwe saudara kembar ngono ae. Nah, sedaya kemarin sedaya sampean meneng, sedaya meneng padha menenge apa betah sampean. Lah oleh gak betah iku bendina sampean dikeki wujude tiang-tiang niki digawe sampean dijak guyonan. Ngono lho asline ku. Lah kok mangkel kambeh wong sing didepi awake dhewe iku lho kok mangkel. Ya Pak, berarti kan sing rusuh atine jenengan iki sinten? Kan jenengan ki ambek, soalnya masih wujude wonge iki mang. Padahal ini Gustine ki ambek. Nah, niku gak terima, otomatis jenengan berarti gak iso nrimo dikeki cerita pangeran ngresula ae. Wong iku rene ae. Dienane utang dhuwit, engko arene utang dhuwit maneh. Nah, niki wae. Semetune iki ngono. Suudzon, lagi suudzon iki sifatnya sinten? Jin. Lah kula bahas mungkin Nabi Adam maneh, cek paham maneh. Lah terus niki wau bahas awake dhewe dikongkon ngresiki ati. Ngresiki ati awake dhewe carane piye? Dikongkon iso nrimo dikeki crita pangeran. Lah terus nomor kalih dikongkon belajar iso sabar. Iso sabar pripun? Sabar niki sembuaran kalir lho nggih. Mboten kok ngamuk, mboten ngoten tok. Sabar niki upami jenengan dijak ziarah ngoten mawon. Mbak kula wis tak contoh. Mbak Lis jenengan kula jak ziarah niku benjing kinten-kinten niku bulan manten-manten apa to Pak? Juli. Saniki niku Juli nggih. Juni. Benjing Juli niku jenengan kula jak ziarah saged. Insya Allah saged ngoten mawon. Nah, sakniki iki jek Juni, nggih to. Juli iki dikandhani benjing napa nek ziarah sik mangke nek saged mangke jenengan kula kabari kan jere ngono. Lah kok kula gak ganti. Lah tibane jenengan iki sios napa mboten? Nggih sios benjing Juli. Lah jenengan tanggal pinten? Nggih kan kula kabari menit kok maneh. Nggih. Terus mari ngono. Anu tanggal sameten nggih. Upama wis genah tanggal iki nggih. Lah kok saiki wis sampean pikir, ra iku sok tanggal ngono aku budal ngene, berarti ku ngene. Iki dudu gak sabar. Engko ndang ngene. Nek kono. Lah iki kok nek aku budal ngene, aku budalku sore iso teko kono sampira ya. Iki jenenge wong gak sabaran. Nek dikandani pomo tanggal 5, berarti tanggal 5 iki sampean teni ojo gawe acara, ngoten lho maksude. Berarti dinteni sampai tanggal 5. Lah saiki aku atine budal ziarah kan duwe dhuwit ya Mbak Lis iki sangu. Wis sampean pikir padahal sak wulan sok ben jikan. Iki sampean dudul sampean gak sabaran. Lah sabar iku kudu piye? Berarti apa? Oh, aku sok men tanggal 5 budal wis mbok jare ya Gusti Allah jarine kon budal ya budal pokoke sementing Gusti engke nek wancine budal kula wonten kula jenengan sangoni ngono lho wis dipikir apa enake aku nganu to tak nglumpukno sik ya engko tanggal 5 engko aku cek dhuwitku wis nglumpuk aku garek budal aku disangu. Nah bendina pikiran sampean iki otak iki Pak kakek nam-naman apa bikin nam-naman iki rancangan. Oh rancangan gitu. Nah ini kalau bisa sampai ini berarti gak sabaran. Nah gak sabaran mana? Gini ku mau. Jadi kan iso nerima ceritanya pangeran. Iso nerima pripun ceritanya pangeran. Nerima sabar ikhlas. Nggih. Ikhlas iki napa?
awake dhewe seumpama wis ngene Pak, mosok critan aku dhewe. Kula nate rumah tangga ngoten ae. Nate rumah tangga niki dalam perjalanan hidup rumah tangga kula niki kan ono cerita kula. Lah cerita kula niki dalam perjalanan mesti enak gak enak. Jadi Gusti Allah iki gandengan. Enek api, enek elek, enek enak, enek gak enak. Lah perjalanan hidup iku mang sing enak iki mang iso ngiklasno napa mboten, sing gak enak iki iso nrimo napa mboten. Terus dalam perjalanan hidup niki mang awake dhewe sabar tah mboten, emosi tah mboten. Maksudnya pripun? Ngiklasno iki lho Pak, saiki kan kula pun mboten gede-gedengan gitu. Berarti aku iso ngiklasno iki mesti nggih masa lalu kula sing sae-sae niki. Nah, ini jenenge ngiklasno. Nek sampean kegowo, iya bojoku dhisik nek mbek aku apik kaya ngene eling. Akhire sampean baper metune, gitu. Iki jenenge gak iso ikhlas. Lah terus iso nrimo. Iya bojoku dhisik nek mbek aku gak tau blonjo, gak tau nganu lah, iso nrimo ta iki elek-elek. Dadi nek eleke nek apike iki kan cerita. Terus sabare. Aku dikei perjalanan, berarti kan sabar. Sabar iki mang dikei perjalanan hidup iki mang awake dhewe. Jenenge sabar iki lho, Pak. Eling ae. Betane wong pon nggih Mbak iki nggih. Eling sing elek iku masyaallah ket mulai zaman apa iku pirang tahun iku lho eling terus. Nah iki berarti kan elek tekan gak iso nrimo. Sing elek-elek. Lah sing apik iki mang ikhlasno. Lah ikhlasno akhire nek jenenge wong ikhlasno niki ngeten lho Pak. Cara kula wis gak dadi gambe arek-arek. Terus kula ngendeng ae yo apike bojoku kondisi ngene. Lah iki gak iso ikhlasno. Lah kudune piye? Critane wis mari ku ya wis, aja dibahas. Iku iso nrimo. Kok cetukar-kar bali lah sampean kok ceritane piye? Tak ceritane maneh. Sampean ceritane piye ki? Oh, papa bojoku ngene padha mek ukar-ukar. Iki sampean berarti gak iso nrimo dikai cerita pangeran. Lah kudune piye? Wis leren ceritane berarti ceritaku sakmene wis gak usah dibahas. Lah kula nek ceritane jenengan berarti usah upami kula ujug-ujug kok ceritane jenengan berarti kula ngekeki contoh ngoten lho. Lah jere mbah iki ngene. Lakonono perjalanan uripmu iki lakonono, enak gak enak iki kabeh kudu mbok lakoni. Lah sing mbok lakoni iki engko digawe contoh awakmu suatu saat nek si argi kandhanono perjalananmu dhewe, awakmu wis ngandani wong-wong. Soale awakmu wani ngandani wong-wong, awakmu wis nglakoni dhewe. Ngoten lho. Lah lucu nek ngandani aku dhewe gak nglakoni kok iso ngandani wong. Sampeyan kedah sing sabar nggih. Sampeyan upama kok Mas Eko wis gak ambek sapa? Mbek bojone sing sabar Mas Eko nggih, terus aku ora tau rumah tangga. Gak diguyu wong. Lah Mas Eko kandhani ngomong tok ora tau rumah tangga kok ngandani wong. Ya mesti ngono dintai aku metu niku. Ora rumah tangga kok ngandani wong apa ro ceritane rumah tangga. Kados kusanam. Lah. Terus ngandani. Nah contoh kayak gimana dikon ada jinabat iki ora tau rumah tangga terus ngandani kaya kudu guyu ta Pak. Wonge dhewe ora nglakoni. Iki mah kan bahasa jinabat. Nah iki contohnya ngoten lah, mbah iku ceritane ngoten, makane ujiane manusa kabeh niki pun tak lakoni kabeh. Lah umpama wong-wong ini enak bali sama nek ngomong. Mesti enak sampean gak ngrasakno masyaallah susah atiku. Nah, aku wis tau ngalami iki
sing dilakoni menungso kabeh. Ujian iki wis tak lakoni kabeh, makane kula saged ngandani. Lah Mbah dhisik wis omong, pokoke ujiane kabeh wong iki lakonono sik. Makane tak kei perjalanan uripku ra enek sing enak. Lah iki engko digawe contoh. Awakmu suatu saat iki awakmu nyontoni dhewe dadi perbuatanmu iku sing wis mbok lakoni iki contohno nyanggone wong-wong. Ngoten lho. Lah saiki contone guyokno to Pak. Sampeyan nek men rumah tangga aja gegeran ae. Bali sampean pun ate rumah tangga dereng. Ora tau gegeran kok. Kan kula ya padha ae to tau mbek cara mbek ayer-are ya tau enek die kabeh tapi kan kula modele kan gak gegeran meneng kula. Timbangane rame meneng ngoten kula niku. Tenan wegah kula ngoten. Meneng. Tapi kan ngomong ati kan ya padha ae to. Napa maune ya enek ati sing gak srep. Ngoten kan biasa rumah tangga iku wis jarine enek seni. Sami mawon. Lah kula ngandani jenengan wis gak usah gegeran ae kaya Mbak Ika Mbak Ahli kan mesti tak kandhani. Lah aku ya tau ngalami ngoten lho. Oh gak kok. Masih kaya mari Pak iki nandi-nandi digonceng sing wedok. Kan seakan-akan wong iki ora tau tukaran ngono to. Nggih to. Nah, gonceng ngantuk kono-kono blonjo lho diterno. Nanti diterno yo. Rumah tanggane Mas gak ada wong ayem liyane Pak Lipak. Padahal Mbak Ayu iki menang-menang yo getem. Wah suka duka niku pun kanggone wong rumah tangga. Lho lha nggih. Oh, titik. Tapi nek mari tukaran kok yo goleki lah iki lho. Sukane ketemu niku. Lah nggih bingung. Nggih. Biasane iki perkara anak ya ngono belan-belanan lali kabeh iki anake wong loro. Meko anakmu lho, mrene ngono. Lho Pak Geman biasane ngono. Pak Geman ya lali nek gawe Mbak Sri kantin. Medale kan Lah kepas lilir. Wis. Lagi lah apa balik bahas ngono bahas jinabat iki gara-gara. Lah kita apa muline atus jinabat ya. Ya atus jinabat iki wau lampun nggih belajar sabar nrimo ikhlas. Lah iki berarti sampean nek wis iso nrimo sabar ikhlas telu-telune berarti sampean atine pun resik. Lah sabar nrimo ikhlas iki otomatis sampe dhewe ya iso ngendhalekno apa nafsune awake dhewe sing elek lak ngoten to. Lah iso ngendhalekno awake dhewe berarti jenenge ngresiki atine dhewe berarti awake dhewe wis adus jinabat ngoten lho. Enggak kok adus iko Pak sampean mbek ibuke. Iku bendina kan yo adus iki terus awake dhewe maksude bahas ilmu makrifat niki adus jinabat iki apa dibasuh. Awake dhewe setiap hari dikongkon pomong nggih Pak, sampean kan jare dikon ngedusi awake jenengan. Berarti kan dikongkon basuh. Basuh napa? Dari perbuatan sing elek. Ngoten lho. Nek omongan apa-apa nek omong kambek wong dijogo. Cek gak ndadekno perkara iku jenenge adus jinabat. Lah, omongan sing bener nek ngandani wong kon ngomong sing bener, awake dhewe gak oleh lali tanggung jawabe. Ayo, kula mengatakan paham betul. Kon ngomong sing bener gak oleh lali tanggung jawabe. Kan ngandani sampean ki nek omong sing apik-apik, lah kula dhewe omongane gak apik, berarti kan lali tanggung jawabe. Lah dilala sampean nek omong ya gak jujur, kan berarti gak cocok ambek omongane, gitu. Lali tanggung jawabe, maksudnya tanggung jawab piye? Tanggung jawab jujur tenggene awake dhewe. Contoh ngeten mawon lho Pak. Dek jero iki jenengan kan
tiang teng donya kabeh iku intine kan dikongkon perbuatan nglakoni perbuatan sing sae. Lah kok dilalah jabone ra padha mek jerone perbuatan yang jabone elek. Berarti kan dudune gak jujur kambek awake dhewe jenenge sidik. Nah, jadi sidik tablek amanah. Wis bahas dhisik to. Lah jujur kambek sapa? Jujur kambek awake dhewe. Upami contoh nggih, jujur mbek awake dhewe iki. Sampeyan kan darana budal. Terus sampeyan kan posisi ndek jero iki dadi Gusti nggih, Gustine jenengan. Gusti jenengan iki wong sing resik ya Allahu ya Kudus. Oh, jerene ya Allah ki kan nyambat Gusti Allah ya Allah jenenge Allahumma ki ya Allah nyambat nang Gusti Allah awake dhewe jerene dikongkon nglakoni perbuatan sing suci sing jujur. Lah jujur ambek sapa awake dhewe maksudnya pripun? Saiki contoh ngene lho Pak, sampean pengen sedekah pari-pari njaluk sumbangan nang Pak Jan. Njaluk sumbangan musola ngoten mawon. Lah Pak Jan ning gone atine srek kek ono 50.000. Iki contoh. Lah kok dilalah Pak Jan ngeten. Lah nek 50.000 aku meneh iku wis gak duwe dhuwit blas. Nek ngono tak longi ae. Iki tak gini cekel-cekelan tak kayak ada 30 hari. Berarti Pak Jan iki gak jujur kambek awake dhewe. Lah kula ngomongna jujur iki niki lho, maksudnya jujur iku. Gak cocok mbek jerone. Lah iku jujur. Dari pari-pari gak masalah wong iku tugas Gusti Allah. Ngecek sampai ngetes sampai niki lho. Pari-pari iki ngetes. Dadi Gustine Pak Jan dhewe asline sing ngetes. Kan wis ngeten lho. Pari-pari teko. Bajan kula niki musala kula niku badhe ngrehab. Bekne jenengan pengen nggih nambahi cek napa misalan saged sae nggih monggo nek pengen pengen nyumbang nggih monggo sak ikhlase. Jadi bener. Niki sing ngomong sinten? Gustine Pak Jan, ngono lho asline. Sampeyan iki dites Gusti sampeyan dhewe. Lah Pak Jan wis dikandani ning gone atine ya Allah Gusti. Lah kula niki nek kok enten Pak dugi kok terus nyuwun sumbangan. Lah niki kedah pinten yatrane sing kula sukaaken Pak. Kan teko, ane kan teko-tekoan ceritane nggih to. Kayak ono 50.000 wae. Lah ya terus kula kan 50 tak lakekno. Tak jual. Nah, iki karek iki lho, keyakinan jenengan dites kanggo Gusti Allah. Lah ngene 50.000 iki kok aku nek njekelan, engko nek putuku ate njaluk sangu terus piye? Nek jero wis perangan to, ati perangan. Lho ngeten lho, lha kok ini gak dicontohno iki ya gak paham. Akhire gak wis tak kekane 30 ae, iki engko 20 bekne putuku njaluk apa-apa. Niki lho tantangane tengene Gusti ini sampean gelem tah mboten ngetutna jeneng jujur nang ngene awake. Oh, jadi Gusti ini kon kei 50.000 iki sampean gak nyekel dhuwit belas sampean kekno. Lah, nek sampean gak nglakoni gak ono cerita selanjutnya ngono lho, Pak. Lah kok sampean putusi dhewe gak wis tak kekne 30 sing 20 tak kekno putuku engko nek suatu saat njaluk apa-apa aku wis gak bingung. Nah, kayak cerita dhewe ternyata Pak Jan iki mang. Dikongkon ngetutno ceritane pangeran wis dikandani. Pak sapa Pak Ribai moro di Gusti ning ngetes. Pak Jan kayak ono 50.000. Lah Pak Jan tiba nang basen kon ngetutno ceritane kon kayak 50.000 ya kayak 50.000 gak usah dipikir kok piye-piye ngono lho Pak. Lah kok gawe cerita dhewe Pak Jan. Lah iki kok tak kekno 30 engko putuku njaluk aku piye mosok ate tang wong. Iki seumpama Pak. Ya wis nek ngono tak gene jaga putuku tak kekno 30 ae.
Berarti sampean iki gawe cerita dhewe, gak gelem ngetutno critane pangeran. Lah iki kok Gustine ate ngetutno cerita terus juga iso ta, Pak? Sampeyan cudel dhewe. Ya niki sampeyan cek ro cerita iki carane ngeten. Lah kudune piye? Sampeyan gak usah kata nggih Gusti, 50.000. Langsung, gak usah dipikir kok piye-piye lagi kok piye terus aku urung jajan iku terus piye iki kok. Dan gitu. Lah nek dan iki jen langsung munggah ngoten lho. Lah kudune piye? Jere Gustine tutno ceritaku. Awakmu iku nek ngetutno ceritaku sak njalukmu tak kei kan muni ngono. Berarti apa? Nek wis 50.000 iki Mas sampean culno. Oh, dilalah. Iki keputusan jenengan njaluk temenan. Gitu. Akhirnya lu terpiye nggih sik nduk ya. Kemarin ini laporan teng Gustine. Gusti kula mententaken crita jenengan. Dan iki yo bakule putu kula niki nyuwun sangu wae. Kula ngebet mboten gadah yatra. Paling jawaban nek dilungkas kok tak kei. Lah ngono. Sampeyan kan sing mboten nate komunikasi ngoten niku. Ya, makanya akhirnya kurang percaya tengene Gustine. Dan dilalah sih ya Duk ya. Engko nek duwe, engko langsung tak kei. Nah, terus akhirnya laporan sih tengene Gustine. Mari dilaporno, engko pasti ada jawaban. Lah jawaban iki engko sampean tok dhuwit kondi engko kula ya sampean kan ya ora ngerti. Gak ngerti iki mang sampean tutno. Oh iya engko tak kei digawe putumu cek kenek gawe tuku sepatu contoh. Akhirnya sampean ngenteni sampai kok gak teko-teko jare Gustine iki ate dikei. Nah, sampai nek gelem ngetutno critane pangeran, oh jare Gusti ati dikeki. Ya wis gak usah dipikir jam-jam piro. Lah iki engko jam pintene apa dilalah dikeki jam 7 bengi. Sampeyan sawat nak arep-arep tok akhire. Kudune gak ngenala wis sak karepe Gustine wong sing gawe cinta Gustine dhewe Gusti-gustiku dhewe dikeki jam piro terserah. Dan tiba jadi nengkek sang ada gitu sepatu kan iya sih lah engko dikeki mari ngene engko lak dikeki ngoten lho engko terus mari ngono mbah lah kok wis bengi tokone tutup akhire ngono alamat nilai iki buka maneh tapi mesti dikeki Pak lah dikeki gak tergantung keyakinane jenengan intine ngoten lho dadi sing gak yakin sapa jenengan ki ambek dan jenengan yakin jadi Gusti Allah nek jenengan yakin Gusti Allah luwih yakin timbangan jenengan. Niki kula praktekno sampean praktekno bendina kula lak ngoten niku. Wong kula cara wong nyambut gawe gak jelas, gawe napa. Jadi tukang sensus malah teko ingeten. Bu, lan jenengan niki pendamelan napa? Aku gawe apa ya Mas? Jadi tulis napa niki lho, lah sakal sampean aku ngono. Napa guru anu mawon nggih TPK mawon nggih sak kersane jenengan lha iki cara digawe sensus terpiye lah kula nulung wong bendina ya ngene iki Mas aku. Cara penggawe aku gak jelas aku ngono. Sore niki kok nek sensus. Ya iki pekerjaan jenengan napa, Mbak? Kula mboten jelas ya pekerjaan kula gak penggawean Mas bendina riwariwi. Napa? Keluyuran iki embong bendina ngukur embong bendina aku. Terus di sini apa nggih? Misalkan sampean apa guru anu mawon TPK man sak kersa aku ngomong aku cara penggawean iki gak jelas sih cara status apa pekerjaan apa cara di nggone anu iki gak terang wong riyo jenenge wong penggaweane keluyuran Mas bendina ngukur embong aku yo ngono. No Pak? Bu RT? Oh nggih, anu ibu rumah tangga. Nah ini ku contoh. Terus ngresiki ati niku jinabat niki balik nang jinabat. Ngresiki awake dhewe iki jenenge kon adus jinabat niki awake dhewe dikongkon hijrah lho.
Hijrah pripun sing maune awake dhewe rusuh iki dikongkon ngresiki. Lah awake dhewe sing awake dhewe maune umpama jek nglakoni perbuatan sing biasane ngrasani wong niki berarti awake dhewe dirubah wis gak ngrasani wong. Soale paham sing dirasani kambek sing ngrasani niki asline sinten? Lah nunggal to artine. Padha ae satu kesatuan intine ngoten. Iki jenenge atus jinabat, uga atus kebiyoran sampean ngono kuwi. Nek jare nemu jeneng Mas Sugeng Mbak Pulis kon subuh-subuh adem lho ngono kae. Oke, Mbak Puji tak contoh. Lah si mas-mas Eko ini wis iki soalnya aturan iki wis niatate golek gandengan. Amin. Nggih didongakno kan cek gandengane digorene, lah digandeng digorene ku cek iso ketata rumah tanggane kan kok engko kenek to nek sing umpama nek jeglongan piye-piye kan yo kenek engko di belajari to. Lah niki ya jenenge atus jinabat nggih niki mau. Nek awake dhewe enek prilakune awake dhewe sing mau nek elek iki dirubah tenggene perilaku sing sae jenenge hijrah iki jenenge jinabat. Berarti jenengan selama iki nek jek gampang emosi, gampang jengkel, gak trimo. Lah niki wong dudono sampean iki berarti wong sing jek mendem, Pak. Ya Mbak Lis kok wong mendem. Lah guru kula nek omong ana mendem sampean niku ya Allah Gus, lah kula kok mendem. Lah gak mendem piye wong dikandani bolak-balik pancet ae. Malah dikandani pangkling. Kandani pangkling kan berarti wong mendem. Lah nek wong wis gak mendem berarti kan wong sing sadar. Lah kula wong Jombang kan omongane kasar, sampean ki wong mendem kira. Ya Allah, berarti kula teler anak. Lah awake dhewe. Lah maksudnya apa mendem niki awake dhewe dikongkon ngresiki awake dhewe terus mendem niki awake dhewe berarti sadar kok mendem dikongkon ngedusi diresiki. Berarti mau niku mendem dadi sadar niku lho Pak. Sadar iki jenenge ngresiki to. Ngresiki ati. Berarti jenengan ngresiki ati niki berarti sampean wis mandi junub ngono lho Pak. Nah sampean wis nek mandi sampean wis iku aman urusan syariat. Terus jerene tengene kitab niki wau kan ngene. Nek wong sing wis adus junub nek durung adus junub berarti kan gak oleh mlebu masjid, nggih to. Lah nek wis adus junub berarti oleh mlebu masjid. Maksudnya pripun, Mbak Lis? Lha niki lho kata-kata ini sanepan tok kabeh, Pak. Akhirnya wong sing adus jinabat gak wani mlebu masjid. Lah padahal niki lho sanepan. Iki kan mriki tak tulisane. Fakama yumna'u lan dicegah sapa al-junubu wong kang jinabat min duhulihi ing dalem mlebune junub al-masjid ing dalem masjid. Wong sing adus jinabat iki gak oleh mlebu masjid soal jek rusuh. Akhire wong-wong prei gak enek sing wani mlebu masjid. Salah paham kabeh akhire. Angsal mboten Mbak Lis mlebu masjid sapa sing gak mulai. Ya terus kan teng kita apa mboten angsal mlebu. Tiang prei niki gak oleh mlebu masjid. Lah wong akeh pala tengok-tengok ning masjid ta maksudnya ya telu Pak. Awake dhewe nek wis sapa wong sing junub wong adus jinabat iki awake dhewe kan wong junub niki awake dhewe didusi dikongkon ngresiki atine awake dhewe sing maune gregeten jengkel gak trimo iki iso nrimo dikeki cerita pangeran ya wis gak jengkel gak gregeten terus perbuatane awake dhewe sing elek-elek iki iso dirubah dadi perbuatan sing apik iki jenenge didusi. Lah nek wis sampean atine wis resik berarti oleh mlebu masjid maksude dikongkon salat awake dhewe dikongkon mengakui kesalahan
Nek wis ngakoni kesalahan sampean oleh mlebu masjid kon ngakoni kesalahan masjid iki jenenge apa? Masjid Qalbul Mukmin Baitullah. Iki masjid jenengan. Makane sing oleh mlebu wong sing suci. Lah, wong sing berarti mendem-mendem iku apa? Berarti ka wong durung suci to nggih. Lah durung suci makane wong ngeten Pak, mosok enten wong mendem mlebu masjid. Saiki nalar sing syariat lho. Lah mboten enten to. Enten lagi. Padha mawon iku kan nggih sanepan. Padha mbek sampean. Sampeyan mau niki wong mendem. Lah, atine awake dhewe sing rusuh-rusuh iki berarti jenengan cek mendem. Lah nek wong mendem ngaten digrojoki cek sadar didusi. Lah didusi nek wis ati sampean wis resik iku mang wis nglakoni perbuatan apik-apik, sampean baru oleh mlebu, baru dikongkon iso nglakoni salat. Ngono. Mosok nek mendem terus langsung teler terus mlebu masjid ya diseneni mbek wong kon metu. Ngoten lho. Kan iki cara asline wis dige contoh, ngoten lho. Akhire nganu sih adus sih ngene Pak nek wis mari adus terus salat to. Nah, maksudnya pripun? Padha mbek awake dhewe nek wis atine dhewe resik berarti dikongkon iso salat. Lah salat iki napa? Salat berarti awake dhewe wis nglakoni perbuatan sing apik jenenge salat iki tempuke Allah kalih akbar kumpule ka Allah kalih Gusti. Berarti sampean wis nyambung nunggal kambek Gusti Allah. Wis nunggal mbek Gusti Allah berarti sampean wis mlebu masjid jenengan angsal masuk jenenge Qalbul Mukmin Baitullah. Pun paham to? Alhamdulillah. Berarti sampean wis ngakoni kesalahane jenengan. Kesalahannya sapa? Nyanggone Gustine jenengan ki ya mbek. Niku lho sing pun apa dereng-derekan. Niku jenenge oleh mlebu masjid. Terus kula tak bahas Nabi Adam ke Ibu Hawa riyen. Balik maneh. Lah maksudnya Ibu Hawa kali Nabi Adam gak petuke sampai 3000 tahun iki perjalanane golek apa duduhno kan iki kan dige cerita to Nabi Adam kalih Ibu Hawa niki pas ndek nggone surga niki lah pernah melakukan kesalahan jenenge diki apa makan buah khuldi. Lah buah khuldi niki napa? Buah khuldi niki berarti kan kena hasutane jadi iki lho Pak jenenge buah khuldi. Mboten kok buah khuldi ku buahe kaya apa ya? Apa bunder ta loncong ta? Semen bayangno. Mboten teko sampean. Lah buah niki napa? Apa mau perbuatan jenengan iki lho apa mau wis meneng-meneng dadi wong apik iki diujuk-ujuk izin cek nglakoni kesalahan niku malah. Oh Nabi Adam ku ngene lho nek surga iku ning kono enek bidadari akeh lah gak cemburu ta ngene-ngene. Iku jenenge buah khuldi. Lah dilalah Ibu Hawa gondok. Makane iki lho panganan. Maksudnya panganan iki yo gak mangan buahe ngoten lho Pak mboten. Omongan iki lak jenenge buah bibir. Ucapan iki lak jenenge buah. Lah buah niki napa to asline? Contoh ngeten lho Pak. Sampean Pak Geman nandur apa iki Pak? Jagung. Wis diruwamut sampai nganu akhirnya berbuah dadi metu ning jagung. Lah jagung ki sapi gak iki lak tergantung ramutane to nggih to padha kali niku wau ngomongane Ibu Hawa iku dikandani jin iku ngene-ngene pemawe sinten
Nabi Adam iku enak-enak ning kono iku kambek bidadari awakmu iku dikene ditinggal dhewe. Akhirnya metune rasa cemburu. Nah, niki awal mulane sampai saiki wong wedok iki cemburune gede, wong lanang iki cemburune gede padha ae ya sini. Nah, niki wau gara-gara kena hasutan jin, niki wau akhirnya mangan buah di ngono lho. Mangan apa? Mangan ucapan iki mang duduk buahe. Enggak kok mangan kula nggih tekok di sini niki buahe niku ijo, kulitnya kaya apa pencet tah piye. Iki pikiran kula. Tibakno lah sampean golek buah kulit kesok ben ya gak petok. Maksudnya buah iki apa? Buah niku hasil dudono kaya Pak Geman niku mang nek jagung hasile jagungi ngoten lho. Dadi hasil mari diomong ijen iki mang kok percaya akhirnya kan dadi kegeran gitu. Kegeran kan jin seneng. Lah iki mana kegeran akhirnya tukaran akhirnya dipisahno to Pak Gusti. Cek sadar tujuane Gusti Allah ki cek sadar nyadarno satu-satune kabeh akhirnya sadar dipisahno iki mang. Lah bahkan dipisahno sadar iki mang akhirnya paham kabeh niki awal mulane. Pokoknya intinya ini permasalahan ini sampai awake dhewe saiki ku ya awal mulane iki permasalahan kon Nabi Adam. Sampai niku lho Pak. Jen iki dekne tak critakno to. Jen iki dikei anak. Anake jen iki lho saking pengine mleboni Nabi Adam iki ngantek cek cara wong loro iki cek ndang pisah ngoten lho cek gak akor iki sampai dititipi anak akhirnya dipateni nggih to dipateni kambek Nabi Adam jenenge guyang-guyu oh ternyata berarti nek diliwatno ngene iki berarti cek kena hasutan ngoten lho berarti wis gak maksudnya wis gak kena hasutan ngoten lho Pak akhirnya jeli Nabi Adam gara-gara dipisahno keng surga niku lah terus no kedua kok dikei kewan jenenge wedhus iku mang wedhus apa dikei oh Nabi Adam iki dhek iki tak kei anak lah kok dipateni oh saiki tak kei wedhus engko lak dipateni lho niki lho Pak. Lah nyapa Mbak kok bahas ngono? Niki no asline permasalahan jenengan betina. Akhirnya dikei wedhus dilalah Nabi Adam buat menapa pemburu nggih Pak? Pemburu. Awake dhewe apa to Pak niki? Nggih pemburu to. Soalnya di dunya iku gak enek apa-apa di ora-ora. Akhirnya mulai gak entuk panganan enten wedhus niki. Akhirnya ya dipateni wedhus e. Dimasak temenan akhirnya sing mangan Ibu Hawa kambek Nabi Adam jin ya keplok-keplok langsungan soalnya dengi anakku wae wis dipateni berarti carane aku nek cek iso mlebu nang rono berarti aku mendo-mendo dadi wedhus ae lho niki kan apa permasalahan niki kan ceritane teng jenengan bendinten ngeten iki lah akhirnya Ibu Hawa lah pundi wedhus kula wis dipateni kalih Nabi Adam. Dateng pun dimaem langsung keplok-keplok alhamdulillah gini iki sing tak goleki. Aku nek nyusup nyanggone manusa kangelan ternyata mbasan liwat wedhus iki wau iso mlebu dadi daging mlebu nanggone awake Nabi Adam. Akhire mlebu sampai saiki awake dhewe anak putu Nabi Adam jen iku mlebu ning ngene awake dhewe. Saking haluse dienane piye dien dasare. Nang ngene surat Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Loh, dan dia
setelah bersumpah kepada keduanya, sesungguhnya aku ini benar-benar penasehatmu. Loh, tadi penasihat sampean bedino gitu. Sama dikadani cuma ini. Nah, lagi jenenge penasihat jenengan. Saking aluse jin. Nah, selama ini jenengan bedino iki berjuang nggih ngoten niku. Jadi wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Oh, soalnya aku wis bersumpah nanggone Nabi Adam kambe Ibu Hawa, aku diapa-apano piye caraku aku iso mlebu nang rono, aku iki lho penasihatmu. Dikandani alus, dikandani ini Nabi Adam kuwi tutno nggih, akhir ditutno. Ya kayak sampean benditen iki Pak. Setiap hari sampean setiap hari perangan tau kalih hawa nafsu jenengan bendino. Kayak contoh Mbak Lis kulo nek omong iku omong gue tau nglakoni ta durung yo. Susah sampean nek gone ati sampean ngene. Alah iku paling ngomong tok. Wong anu kok apa jenenge? Ya nek ngaji ku nek omongne api, apa gak ero nek omahe bendino. Nah. Sampai langsung iya ta, enak iya ta iki lho. Berarti sampean wis kena hasutane jin. Lah nek sampean gak kena ngene, wis asa digatekno sing ngrungokno pokoke sing penting aku iki apa sing disampaikan Mbak Lis iki tak cernani. Engko tak praktekno wis ngono tok. Lah sampean kok oker-oker kula terus piye-piye kan berarti sampean dudono nek ngono to. Enek jin masuk iki sampean gatekno enek iklan iki lho, iklan. Jeneng ngertos iklan to. Iklan iki ngene lho Pak, asline manusa iku setiap hari fokus nang gone Gustine ki ambek 2 orang. Lah selama iki kok enek lebih dari 2 orang, berarti banyak iklan. Oh. Kata iklannya apa? 2 orang Pak setiap hari. Kata iklan. Makanya filmnya gak main-main gitu. Film judul kira ganti-ganti, bendino ngono dilalat film iso merangi hawa nafsu. Akhirnya TV iki diputer maneh. Gitu. Sampean kok ngene lho Pak, sampean pomo mbek bojo. Bendino kok jek gegeran, gak terima, meneh lho diputer maneh. Gitu. Diputer maneh iku sampai numpang kleng maneh, diputer maneh bendina gegeran maneh, diputer maneh iku terus. Dan sampean pengen film ndang mari, enak iklan akeh iki rasa digatekno. Oh, berarti aku memang sing durung ngerti masalah iki. Berarti meneh tak perbaikane kleru kuning kene kudune lak ngono. Mboten pangkling meneh di ganti acara, ceritanya ki ganti ya tetep mbek bojone tapi permasalahannya ganti, omongane kadang perkara anak, kadang perkara apa diganti nih mbek Gusti Allah skenario ini. Skenario diganti pangkling maneh. Oh. Iki saking halus ya jere jin iki penasehatmu. Aku iki lho penasehatmu kan pun ditulis dengan Quran. Berarti sampean wis ketutno jin. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan tinggali tenggene surat Al-Baqarah ayat 35. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna
istrimu di dalam surga dan makanlah di sana dengan sesukamu, tetapi janganlah kamu dekat dengan pohon itu, nanti termasuk kamu orang-orang yang dolim. Jadi Gusti Allah kan pertama kali Nabi Adam kali ibu kan dikek surga iki sakarepmu njaluk apa tak turuti, tapi ojo sampai cedek-cedek karo pohon niku soalnya enak jenenge buah khuldi, pohon Cedek ora oleh apa meneh mangan. nah niku dudono nek Gusti Allah berfirman jin langsung krungu. Lah iki apa mbak hubungane? Contoh nggih. Mbak Yul ini sampean setiap hari mari mapan Mbak Lis, kok aku dikandani ning jero mari ngeten ngeten kulen gadah sito ngeten. Lah kok contoh kayak Mbak Yul Pak Ripai. Pak, Dek, sampean depi mapan hasilnya apa? Ngene, Pak. Iku ngene. Gak dikandakno kula. Akhirnya jin niki langsung krungu niki lho dadi perkara. Makane ibadah sing tertinggi niki meneng asumtu meneng. Lah sampeyan nek sampeyan critakno kula mboten napa-napa tak arahno. Lah kok Pak dikandani dhisik. Kula keri. Berarti wis konangan ngoten lho Pak. Iki jenenge jin. Lah iki mang sampeyan kan niku padha mbek ibu apa iku lho. Sampeyan cara cerita akhirnya ngoten lho. Lah kok Pak Ripai, Bun, niki nganu. Dek Juli ku gadah sito ngeten. Saya cerita Pak Ripai duduk Mbak Yu. Ayo lucu toh. Mentah kabeh akhirnya. Ate nyeritakno piye terusan aku iki. Lah wis konangan iki. Nah, makanya kan Pak Ripai tekan Pak Ripai gak usah pengen ro Mbak Yul ngene gak. Mbak Yul cek rene dhewe, engko sampean cerita, engko sampean rungokno. Tapi nek rungokno wis mari enten kula. Soale lha apa Mbak Lis kok kudu lewat. Lah kula sen nuntun nek jen langsung mlayu langsungan ngoten lho. Lah sampe nek sama lapor iki jen langsung numpangi. Ngoten lho. Soale sampean gak pernah kali ngono lho Pak intine. Makanya lapo nek enek apa-apa makanya kados baik ke Pak Afandi bari sih tak seneni sih gak usah pengen roh mapane bojone dhewe-dhewe aku ngono oh gak oleh mboten jen iki lho langsung numpangi ngoten lho lha apa Bu Is nek liwat sampean kok angsal lah kan sing utel jen langsung mlayu ngoten lho sama cek paham kok gak oleh mboten angsal tapi kene wis mari keng kula sampean rungokno ngoten lho maksudnya iki mengantisipasi jin cek gak numpangi jenengan ngoten lho gak kok iku lah nek wis konangan berarti batal ceritane ganti ngoten lho mentah maneh contoh Mbak Ika tak Bu, terus gosine kula badhe diparingi yatra. Ya kok kula dereng diparingi iki contoh. Terus mari ngono sing Pak Afandi ki yo kepo. Piye Dik, mapane sampean? Anu Mas Jirine atur ki dhuwit awake dhewe kesini. Ngatek bengi dinteni gak teko-teko. Wis konangan nek ngono mpeten gak usah ngomong lah iku kok sampean crita nek entuk dhuwit temenan Bu kula niki mapan Dek dalu disanjang ngeten lah sakniki kok kula asal ya terus saestu alhamdulillah berarti iki Gustine saestu lah iki baru oh lah Dek sampean critane ngono ya lah kok gak crita ya gak oleh mbak polis gak dijakno ngono iku sing bener ngono. Dadi nek Gusti Allah berfirman, iki berarti sampean aja diceritakno sik jarene awake dhewe dikongkon sabar ngenteni wayahe kejadiane temenan. Iku jenenge sabar ngenteni. Lah kok diceritakno dhisik jenenge gak sabar ngenteni. Akhire batal ceritane gak kira terjadi.
mentah. Soalnya Gusti Allah iki Gustine durung dawuh, durung anu kok didhisiki kersa, otomatis ya Gustine ya wis sak karepmu akhire ngono. Padahal Gustine iki ate jelas, no ngene lho maksude. Kan ngeten nggih. Niki enten cerita Mbak Lis, kula mapan di dalu niku terus kula badhe diparingi yatra. Nah, Gustine kamu sanjang, berarti sampean garek ngenteni wayahe tekone. Wis ngono gak usah cerita sapa-sapa. Lah sampean nek wis trima, baru sampean critakno Mas, aku nuntut dhuwit ngene. Dikeki wong iki. Lah kok iso lah aku lah sik ajane no aku no wis dikandani Gusti. Lah kok gak cerita? Apa tak cerita sampean? Sing penting lah iku kan mbek wis dikandani gak oleh cerita. Saiki contoh ngoten niku lho. Berarti nyapa kok gak oleh?